ora tau omong, ora tau gojoget, ora tau guyu, ning sing penting tandange. Maning guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya, celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, aku ya wani nek mengko ngono. Ayo, ayo. Mburi kok piye, ayo. Lho kok menggelis ya, Ben? Kaya kula niki, Nyo, dimate. Mburi kok piye, Nyo? Lho, dodo kok, Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya. Nyo, ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan, Nyo. Lho iki ya iya, Nyo. Ayo. Santai wae. Ayo, areng apa? Mburi kok piye, Nyo? Mburi ya mburi, Nyo. Ayo. Isih. Ayo, dedek, ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lihat yo, ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Yo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Oh, rame. Ngati-hati lho, Tru. Ojo kuatir. Ojo nganti tiba, ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Guyer wae lho. Nya. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Sampun nanging kawi dadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ora kena mati sengkuni bekti kula. Iya, Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Ora gareng gak tampa pengen cukup tambah ngono ya ora gareng. Kula pundingga jimat paripe. Ndara mati sengkuni bekti kula. Iya, ora gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pengen cukup tambah ngono ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Nurmati sengkuni bekti kula kunju nyaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundingga jimat penembahan Durna bekti kula kunju. Oh iya Bagomba nadyan kowe wis tampandak wae elek karo aku ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih kula pundi sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon sak penakmu dhewe durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek durung koran adipati harus sing kuwi pakartine mesti elek. Ora bendinane Bagawan Durna karo Patih Hayo Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Dipati Hayo Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ming ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten.
anakku lho Bagong nggih Perempuan. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten napa kok rawuh enten karang kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruh anakmu Prabu Agung ning karang kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi prantaku ana karang kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip nang alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tak coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kowe. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya ping kaya ngono kowe. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping 2. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nggulo wentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yang gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis, bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat,
niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metrok piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Perempat. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam Padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam Padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam Padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone mboten sang anggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam Padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Mongko kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara brondo donya. Mboten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Mboten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dinggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora maksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha pari peksa. Mangkir yen. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa, nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kene adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih empun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu.
Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunem tanpa guna. Wosek kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekawan Dana. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago, bumi angos karang kadempel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus, nek ana ora tentreme karang kadempel iki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak boyo ning negara Ngastina. Negara utawa karang kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing enani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo karang kademel. Karang kademel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus karang kademel. Nek arep bumi angus karang kademel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak karang kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas karang kademel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hae, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan karang kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek nice, tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Neng ngono wis pancen wani karo Bekawan Dana. Sing tau wedeni awakmu. Ana cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendraing Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jagung edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok mung blek kedua sak dulito lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Bekawan Dana, sing tau wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bekawan Dana. Ora ning kene bapakmu neter kanthi dayan. Kowe iso ngalahke Bekawan Dana, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong.
aku ora ngopo-ngopo e. Lah apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratap e, kowe jiri kok wong e. Ngelanggai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditokin jaba. Ku yo ora apik dosa. Ngono? Paham ora we? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu jaba. Tanah ayo. Nek ndi wong neter kadigayan, ngono ora kok metu jaba saru ngono. Nek ndi pamane wong neter kadigayan, neng jaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu jaba e. Ayo, neng prakan karang kadhe ayo. Tak jereke lek ngene. Mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki durna ngendi tak takon. Ora durna kene, ora durna kono, anggere eneng durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak, truke wangi truk. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon wangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon wangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lah ora omong atro. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemmu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Oi, sayang karo aku, Man. Nggih, lo tresno kali Lura Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka, inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walek iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, kira merek-mereke krokodil, lho ta. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora we. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Mriki ngestaken dawuh. Kula Semar. Kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya Anoman mriki ngestaken dawuh. Anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang aku ya ora. Dia menjaga ke Anoman lho Gong. Anoman ki ampun lho Truk. Gembong mangli awan iso apa nek Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono to? Mateni buta pirang-pirang ijen.
ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Ngene nganti Anoman kalah, kula wong goleki kowe. Mbok sing apik terus nek ngomongi. Wah, deg-degi aku to kowe, ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tra? Planning ke depan. Maksudnya planning, yo di pikiran ke depan iki piye, duwe yang kegayuan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Rasa kuatir, rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ki ringkih kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesem yo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestakaken dibau, Pak. Bawa bare kondur mlebet wonten ngriya, ya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, itu. Setia Tuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbane kok iso. Sanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang dindi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Pono kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ra ngematke wa. Iki lho. Aku gak boleh ledek munyok. Lho, ledek munyok. Iki ngerti apa ora? Anoman ya Senggono, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumijo. Sanes. Mboten mawi Tumijo. Ora ngaku wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate bedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tahu apa Kurawa mbedah negara? Tahu apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tahu, iki ijen tahu ya, Man. Sampun ati. Kondang Gembong Mangliawan. Loh. Utawa Anoman dari gua hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng wae kok tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungso Anoman, jagoku mungso jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba.
jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh keleti dhewe. Inggih, kula terus seminggah kula bagung padhi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ayo. Mbut ora. Ayo satu-satu. Mo. Ora wani ngene. Canggleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur ngene ora nang isor. Malang kerik inggih. Kuwi kesur tayu maju di atas raine dis ngono inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok diingat-ingate ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlayu badhe jajal kula sumanggaken serta aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer Mbak jebol dadah wak. Wah mati. Oh hut wet wet dan thank you.
tumbak jebol dada manoman. Ngijem cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekone. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Inggih. Kaya kowe kuwi. Inggih. Lho. Kok malah sing saat kelih nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan siji. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rodo abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iki.
Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke situ? Maaf. Aku ya pembalasan. Ayo, kau. Udu tai ya. Jadi lek. Wah, okey kira apa? Okey tu, apa apa harus tinggal lagi. Okey, tapuk lo. Direk. Piye, dono kape? Malah iki aku semua dijaluk lho. Wop, cedil ora. Sithik, emah, ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajine anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businya ngupil. Ngupil jengkol mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlocot, jaya mlocot pancen Bandara. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh, aku mon nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendeluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek set lo. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek melipil-melipil metu calean nganti diudani gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah, arek. Dipleset ke anane aku lo sani gelutin musuh aku lo aku mau nih gelut musuh kowe kudu gelem ora gelem tak ajar apa lo nengene oh ketel paksa iki aku ya ya
tiban tanganku njeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalake Petruk bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal we. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Lur? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki nek yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu dibakno. Pucakaku Kiai Bendho. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa kecik ketil? Ora ngerti. Aduh. Gelaji silahmu. Tiba no, ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot silahmu. Eh dia. Tiban cetok. Ya. Pusaka kamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucaka mu nek golek tumbak. Oke, kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping babat. Iya. Edan. Lah apa-apa ya? Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lekun jupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Mate dene aku. Edan. Petro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Ilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dulma gati pelangane pocot-coto kulungane nganti kala-kala Petro bilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kala-kala kowe wilang ijen mule nang negara ngecil. Halo. Mati kula, Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ping klebuen dongeng ning panjen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ping disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kula. Pecah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan ora nyambut gawe, nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan iku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kula ngicol, kula ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira kuwi lah, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken. Bewoken. Walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh gila lo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Eh, sampe naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane ya. Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini raitan lho kan. Aku ke Pati, weh lah malah marang kere, mati. Iya, orang Pak Tratap aku. Orang marang kere kira sudah diwong menangan ya Pak Jaya. Kau nak tak timbali, nak orang muni dalam Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalam Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya, Sengkuni. Dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rodi pepe, Pak Guru. Oh, ketok apa jenggune? Ketok jepitane. Sengkuni dalam Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantul tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ngapa ya kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du-sel-sel-du-sel-sel-mi. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi du-sel-sel-du-sel-mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karun joget.
Desa-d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 esa
siapa namanya? Wong gure mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate menipun. Sampe niku pantes lho. Kalau dadi omongane kaya ngono. Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kru raisen kok lho. Kula niku kanca sampeyan, adat-adat sakono Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano piano piano. Piano main-main piano Depate. Ora isin-isin ketho. Samane ku mate, pangkate dhuwur ten negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi-nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi Depate ampun kaya ngoten. Wah, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi dengan piano. Ding dereng ding dereng ding ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hey. Sawane wong tuwa napa bocah? Gerangan, gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Bapak dulu kok melu-melu ora ngerti ke dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa-dosa-dosa-dosa-dosa. Panjen Petruk. Pono kawan CDW piano main-main piano. Wah keparat canda tadi wondo kan. Petro joget kok edan. Sikil duncalun-calke sakarepku. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon buri ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar, ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Buri kok piye, nyo? Iya ya, aku ya wani nek meng koyo ngono. Ayo ayo. Wong buri kok piye ya ayo. Lho kok meng gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimatke. Buri kok piye nyo.
Lho, dodo kok nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya ya. Nyo ayo. Beri opo ayo. Kaya kula niku lho sing dimaksud tenan nyo. Lho iki ya ya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi opo piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ah ise. Ayo, tet ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Yo, tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho entuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet te. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha keselok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Guyer wae lho. Nyo. Wo. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iso. Iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelikar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh mudar ya kowe. Trembelane nak. Rekake arep nggugah dosa sara malah kesun Jombaya Kakang Perembahan Durna. Cepat deh, mami ya, kopi apa? Durnaina panalingane lumajaring ratri lenang gak jangkanira kapisanan pangong aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng anoman
Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane nggih Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado gawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampean. Niki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas palu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumuntun dewa paling wengan dateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking bom lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya kowe aja cidra ngupaya kowe tak boyo marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkrama marane kata sini Nuwun sewu Kyai Kilurah. Nadyan kula tebih anggenipun ndelik kula ajrikan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cundha Manik. Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula ora Semar menapa nuwun sewu ingkang ngabdipun Anoman nggih kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti bancinde bancilatan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh.
kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih mekaten. Balya ning Pancawati matur marang Bendara Kus Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten iki lurah. Iya. Menawi mekaten tinggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kilurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih kilurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ono sik Man. Dipun utahaken mangke rak Man dipun sogok. Nggo jagake ya, Truk. Lah gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Nggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Nggih, nggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh nggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ora? Hah? Iso dilereni ora? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ngati-ati. Nyuwun pamit lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sampun jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwabadrana yen jaluk reruba pepanggil wujuding sekar budak tunjung sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang pundhen Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk? Yen pundhen Pandhawa ora percaya marang aturku. Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sindrawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa monggo anipun sami budidaya aja nganti Semar gelo atine mergo wong liya sing aturake sekar budak tunjung sita sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar budak kaya sing kula karepake Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing derek aku monggo kudraken aku anu ya Pak izin ya aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca ya sing ati-ati Bagong aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk nggih wis taken dah Thank you.
rutino ning pasewakan. Miat langening kalangguan agler pandan muncar tinon lur kekonang suram sorot etan badang om om koko rabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndurawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan pun Koko Prabu inggih yayi sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah Koko Prabu bekti kula kunjuk iya Arjuna Tatamba Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Werkudara Tatamba Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Or Gatotkaca Tatamba akarnya bombong penggalih ewakmu ing Ndurawati lho malah santer apa ingkang nate dingendikake dening adiku ing Jodipati lamun sejatine Prabu Darmakusuma utusan lawan sira kulub ing wigatinan jake lawan Kakang Semar Badranaya nggone wis sawetara rasane marang Praja ing Amarta kulub tetuka mrene diake matur marang awakmu ing Amarta ngger Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Prabu ugi andados ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sawetahipun sampun laturaken dhateng ngersanipun Siwana Yantaka kulub tetuka sabanjure kepiye nggir namung nalika semanten wanter ngendikanipun inggih menika Siwana Yantaka bilih Pandhawa kedugi amboyong dhateng Kyai Semar menunggu dados pamomonging kula Pandhawa menawi Pandhawa utawi paduka Kanjeng Prabu Ngamarta saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta Kinarya Rubo pepanggil ingkang dipun suwun dening Kyai Semar Badranaya menawi paduka Prabu saged ngaturaken tartemtu kasembadan Pandhawa tansah dipun ampingi dhateng lenggahipun Kyai Nayantaka Kanjeng Prabu tangan yang kalan giman agar andan moncar ong tenon lerga konang surum sorot etan badang kasoran bacaring pun ameng gekono dasan sokatiko ing Koko Prabu menggah kados pundi manggih paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring ngadhawuh maju kene ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Langlang ing dya mangu mangu mangungkung kanduan rimang timbalan kemanter omongkang dadi aturi Gatotkaca ngatur marang kersane Kyai Sami Hadya padene pun Kakang lamun Kakang Semar nyuwun panggil rubo wujuding Sekar Tunjung Seta kasinggihan paduka Kanjeng Koko Prabu mula tindak oyai mangkato si adhi ingkang kulina ayam wana nelasak wenging wanawasa manjing telenging karang pradesan upadinen ing winastan Sekar Tunjung Seta prasto dha paduka kelana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu kula nyuwun pamit Arjuna mangsa borong kelakonan urane Pandhawa mboyong dhateng Kakang Semar Kakang Mas Yudipati kula nyuwun pamit yo jlamprung sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca wonten timbalan
tawa-tawa tono laku ning pamanmu Madukara. Dudi ngestaken dawuh wo pawan. Panjen keporo nyoto jento bapakmu duwe panggil rubo nolo kareng nyak saya itu gue gini rasa rakyat omong kami sosolan ini bisa pasrah no aku bayreng saya itu kok din bapak sing nyuwun supaya dolo-dolo pendowo sakit ngaturakan ini winastan Sekar Tunjung Seto. Sekar Tunjung Seto pono kawan ke mulan doro niki kulo mesti ngertos doro tindak niki mesti ngupaya otak mudi durungi Sekar Tunjung Seto Petro nolo garing lanopo dini kwe Bagong tau nono windo nono Janaka ora bakal kundur marang Projeng Amarto yen ora ketemu karo ningkang winastan Sekar Tunjung Seto nolo garing nggih monggo kulo dherekaken doro monggo kulo dherekaken mulat marasan Arjuna semunya kang kamanunsan Oh.
ring mangsa nyoka kiri-kiri beng nyoka melakar pong mangwok yang mungso haminto lawan hanggrulir simo manapto katyoyun manubru ing cocondo cocok satur pantos melayu ya Gus mandeg mandeg satra magus ora jamak mandeg kowe ana satra bagus ora jamak mlakune kowe ngaku semono kok saya suwe ora cetha ya Tru sapa dene aku jenengmu sapa gak aja mati tanwaran takon karo aku luwe dhisik praciko ngendi dongko wah sesor basane sing warat nanten aku butuh nang dudu butuh berdua kalwarin ratu gusti kusaka ing bikukung pura aku tegya kala salukat katut mbarat tegya kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata balik kowe sapa pamadya pandhawa satru ing madukara raden janaka raden janaka ya raden permati ya raden permati Kunti Dwibatso Kunti Dwibatso Mahabau Mahabau ya Sang Kalidi ya Sang Kalidi Duda Kesa Duda Kesa Bambang Margono wah jenenge apik kabeh sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa takon marang aku takon karo kowe sapa jenengmu Nala Garek Nala Garek Lana Rageng Lana Rageng Sakti Meja Sakti Meja Bemper Pawira Bemper Pawira Porong Saminyana Saminyana kuwi jenengmu kabeh ora nyilih nggone mobil aku sing dhuwur sapa Petruk Kantong Bolong Petruk Kantong Bolong Bubur Dimejo Bubur Dimejo Asem-asem Pawira Asem-asem Pawira Bakso ya kena Bakso ya kena Burjo ya doyan oh panganan iblis kowe ana maling jajanan sing mburi dhewe sapa Bagong Bagong ya bawor ya bawor ya cepot toilet toilet wis umum wis umum jenes-jenes iku ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil arti ndak menyang diten ngetutake jembang kaing suku krenteke ngati ora ana maksud kudu bali ora ana gawer-awer tundha balikake wong lumaku ndas buta ngawara janur kuning ndak sampar ndak sandung lek pung becuk tak bagas rika wani ngrajang persen buta apa mungkang tak wedeni kaci gedhe dhuwur kurang gedhe ku lumego kurang duran jancu aldo kul kaning atiku aji japa mantra ora ana jamak lumaling satru meguru padanging buta arta alika dasar yaksa para sangka babu babu arhopo gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing kekesro kono panjenengan kok pangawe boten tatap sida apa ora totok gundulmu modar perang cakil kok sida apa ora mas-mas sida apa ora mas ngono wah cebuto edan ora Kemudian rangsang gograk wandamu den. Oh!
dadi kaya ngene. Durung ana babar pisan aku dadi mati kok kaya ngene. Aduh. So abot lemangan tetepan kalah karo taro taro aku. Besok barang bengak-bengak udiar anggap ora darahku wis kesel kok isih anggap weh gong aduh sori tru sori dungulmu mlocot kuwi rek kaya areng wangi nutuk buta malah kowe nang kono ya kapora weh. Ayo, di tunggale ya, mungso, ponokangan mungso iso menang we. Hop. Biar, ngene ki malah gelis. Ayo dadak perang, tong tung. Kendangane wis ndeneng. Mati kowe. Golek buta. Gong, buang. Oke. Okay. Apa kowe bagian buang ya, Truk? Ya. Aku sing mateni kowe sing buang, mbek cekat-cekat le. Heeh. Ah, mudiar. Buang, Gong. Oke. Oh, woi. Oh, haha. Buang gong, oke. Aja nganti ana sing ngurep lho, Tru. Ndak ganggu perjalananane, Ndara. Ha iya. Buang gong. Oke. Nyanyanyanyanya. Wah, Tru. Kliwatan. Masa? Wis tak tutuk iki. Ah, ngapusi kowe. Nyanyangan. Namanya nyanyang. Truk. Truk isih greng e, Truk.
Rumah sana ada, cilaka gitu loh. Ya, boleh buta saya nganti-nganti ya, ya. Agak-agaklah cilai mati ya. Aku jalan baju dan aku tengah baca. Aku tengah dekat aku. Kaka. Kop. Stop kop. Yeah.
Tegak pes aja. Gue sih ke rasa ke susu. Gak jauh balik kita.
Kunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung gajah lekepe kele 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 mudar ada wes jam 4 liwat ya mah kecil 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 ya rampung rampung oke Jika jual kacang kecil-kecil ku bisa pecik Tuh, mana sih buta pinter nembang lho? Nanti ya ini Pecik Waduh, ini tembang zaman bian Jika jual kacang kecil-kecil ku bisa pecik Sinantur aku yonduk yo PN kape yondo yo aja dicoli gembang kecil aku wis takon wae yo jenengmu sapa iki kaya apa keli lombok keli yo kok pinter nembang Wacan Wiyoga oh mantan Wiyoga Wacan Wiyoga Begawa Yulu Riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi busik ke baro hey hey ayo busik ke baro tak berapa air bu tas berapa air bu weh kok dong rap barang weh aku buta modern ya mas oh buta modern ya kasih aku gak bisa mati sama si pacari mas bagong ya orang weh sadar orang itu senang-senang ya senang-senang ya ada water sih lihatlah di bawahmu pukul berapa? 4:20 ayo kita teruskan lakonnya yo yo bingung bingung Sang Arjuna ngerasa ngupadi Sekar Tunjung Seto nalika semanten pepuntan yang tegat si gerar sosuan sanger saning ase prono dedel ngawiar Sang Janaka Om Om Mas Tuno Musidam sekaring bawono langgeng Buya Pangling iki kaya wayah ulun lesmono ing tengah biantoro kasinggan sabdo paduka pukulun kula ingkang mayah pun lesmono sowan ngabyantara paduka Hyang Adi pukulun kula apa to kang dadi sedyaniro dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta pukulun kula sowan ngabyantara Hyang Adi pukulun Sang Bathara Wenang ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paringa witedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dhateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati pukulun sesembahan kula
sorateng pandam sumolo amadang ijroning pasareyan oh ngenangi wadana katon remuramu kalingan ngangreng sang dya manangkung ong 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 dereng ngantos parbasa min Balasana kasarusuhaning Raden Janaka Dumrajak tanpa harapan karya kaget sang Asih Pranawau. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai ngungsu niran podo kadang Arjuna kasinggihan bukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang semisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kali pukulun wale-wale menapa ngabiyantu ngersa paduka wonten suka lelaning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun ing kagiyat risang kapirangu rinanggul kinempit kampe dosang regnaning bawana ong ong kulup wayah ulun sakelorot yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindhe ban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta ngger. Nanging kurang trampil trengginas playumu. Aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana. Ayo, iki wujuding Sekar Tunjung Seta. Kowe apa aku ngeduga ngungkup Sekar Tunjung Seta sranane bedan dadane Janaka kelakon kene margani patimu par. Thank you.
keket gini rebutan Sekar Tunjung Seto Sang Arjuna Wiwaha Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka wujuding Sekar Tunjung Seto dening ingkang diasta dening Raden Lesmana wujuding Sekar Parandene Ulese Biru. Aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seto Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang nggih sabar ampun sami rebutan ampun sami regejegan pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandang sampean kembang sing waune siji belah dadi loro sing siji wujute putih sing siji wujute biru niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seto lan Sekar Tunjung Biru niki sejatine sampean niku nek wis tanggap dadi pralambita tumrap urip sampean pralambita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana pranyata wujute kalih ning niki janjane siji ajeng kula gathukke ndara Sekar den gathukaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Bodrondoyo Ical wujuding Sekar Tunjung Seto lan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane iki Kelurahan Semar nggah Dewi Bathari Kanastren. Hoi! Ora pangling iki kaya bojoku kanastren lo iki simbo apa pak wah mulane kok diombang ngambung aku njaluk wah wong kok nekat aku pokoke nek disediani njaluk aku pokoke njaluk aku ngesun ya mbak ura popo bagong ojo ayo orang yang kini rauh bako ayo mbak ngambung sapa gong Semar ngambung si mbak ayo kanastren nge kiai kowe sowan ngersaning sang asih prana nampa dawuh apa Kiai Semar mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges. Niki pun diprestekke dening sing gawe urip.
pancen kula kudu melu kanastren, mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah rasam Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Badranaya kula ora urip ning alam padhang yen ora tulungan dening Kakang Semar ayo nang kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup sarkapa Raden Lesmana ayo tak ladeni sak gedhekmu Raden Lesmana. Sinun teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandayuda mugi dados ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta tumunten Sekar belah dados kalih kula pikantuk Sekar Tunjung Biru Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta Sekar Mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sebodranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nuswa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bondo kan Raden Janaka. Lah kok dadi siadi tiba saka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka. Eladalah nyikara karo kadange Taruna Prabu Ramawijaya apa wis jeleh urip kowe Raden Janaka. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira ong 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 nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindra Pancawati Prabu Ramawijaya lho Prabu Ramawijaya iya dasar para nyata sinuwun sapa Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka yen wis ketemu aku ingkang bakal malas saking ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana Prabu Rama ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana lah nek sira arep iwangi karo adimu lanang mongko Janaka kuwi adine Nata Ndarawati mestine aku ya bakal iwangi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka. Nanging mungsa menapa Ndarawati? Prasa ndadak kokian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidaning Prabu Ramawijaya. Teka lamun sira Nalindra pepethinganing para Nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marata gagi sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan kemeleh marang kahananing Kang Dumadi. Sawangen dhisik sapa Nata Ndarawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Ramawijaya.
nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing singasana adi. Papan pelengganipun Nata Ndarawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Tumimbal momong dhateng nalindring Ndarawati. Menawi telu mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Sinuwun Ndarawati dipun seksekaken jagat saisinipun. Mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmono ngunten timbalan ora muspra undhu-undhuane nggonipun Kakang lawan Syadi Prapting Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang lawan Syadi nitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenono ngendikaning Kyai Semar Duk nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nuyuntoko paring dawuh kalian ingkang abdipun Lesmono bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menyang dadi kasuwarganmu Lesmono. Aduh Koko Prabu ayo bali marang Pancawati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Nggonipun Kakang lawan Siadi bakal antuk kasuwargan yayi. Mangkahang kru sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk wah budhal saka mbikukung pura wigati malesku dituwuh lara wirang sedane eyangku ya ku eyang Rahwana lan wong atu aku ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Indrajit ya Begono to. Rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladesmana saut saka Dirgantara. Sudira jayane Kang Rat durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sowo. Aku Begasura. Begasura dasar Pranyata. Anak Indrajit arep nelabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi kelalar ku anda bawa.
Ariyin magrib. Rampungnya kok dadak ngopo tok kok aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa, mangke nek kenyaur. Ora. Ora wis rampung ana sedika ngestaken dawuh. Jauh pentas wae. Wis rampung lakone kok do bungae. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis omong-omongan karo Anoman. Oh iya. Senengane ora. Are tak eleke kebacut metu panggonge. Wis ngrekoso. Darawarku Dara. Apa? Lho. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane ndara werku ndara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Saya suwi saya akeh. Sipat barat tipu papanmu dewe-dewe. Di angin ya aleman. Ah,
Alhamdulillah. Wetan pun kita pun kita temrontong. Ambung sisan we. Awang greu kangen ini ya Allah tambung lho. Eh. Aja sembrono den. Pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Yo. Mugi-mugi tansah pinangane ngaten reman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing sambi kula. Yo. Dalu menika purwa madya usana pun kelampahan pun kasembadan. Mugi-mugi salajengipun pinaring ngono lancar ing samukawisipun den. Yo. Suminten bakul telo. Payu ora ya, Pak. Hus. Cekap semanten matur kula dalu punika mangke dipun sambet malih, Ndara.